Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keparenga kula ngenalaken nami kula Rinanda Wahyu Widodo saking kelas 12 sekawan. Ing kesempatan menika kula badhe nyarengi cerkak kanthi irah-irah HP anyar pas seduluran lawas. Mugi cerkak menika saged maringi paedah lan inspirasi dumateng panjenengan sedaya. Saben sore Ana lan Sari lungguh bareng ing teras omah. Wong loro kuwi cerita bab sekolah, tugas, nganti guyonan cilik. Pas sedulurane wis suwe banget, nganti padha kaya sedulur dhewe. Nanging wiwit sekolah online rame, Ana kerep minder merga HP-ne wis lawas lan kerep ngadat. "Lho, HP-ku kok ora iso mbuka aplikasi SAR?" ujare Ana karo praupan nelongso. Sari mung nyawang terus mesem tipis. "Sabar wae, Nah. Mbok menawa kudu di-reset." Saben dina kanca-kancane padha nggawa HP anyar sing luwih canggih. Ana mung iso nyawang saka adoh. Ing grup kelas, dhek kerep ketinggalan tugas. Sari sing biyen bareng saiki milih ngumpul karo kanca liyane. Ana krasa ketinggal. "Sar, kok saiki kowe luwih milih asring bareng Lina lan Tika yo?" pitakone Ana alon. Suarane kaya wong lara ati. Sari meneng wae. Ana nerusake, "Apa aku saiki wis ora dibutuhake meneh?" Sari mung jawab cekak, "Ora ngono, Nah. Aku mong." Nanging Ana kesusu nesu lan milih lunga. Dhek krasa pas sedulurane saya adoh mung perkara HP. Nalika guru ngejak diskusi bab digitalisasi, HP-ne Ana ngadat maneh. Dhek ora iso melu ngomong. "Kula asring ketinggalan tugas, Bu. HP kula asring rusak, dados mboten saged mlebet aplikasi." Sari sing krungu kuwi kaget. Dhek rumangsa salah merga ora ngerti kahanane Ana. Sakwise pelajaran rampung, Sari nyedhaki Ana. "Nah, aku nyuwun ngapura. Aku salah ora ngerti kahananmu. Aku janji ora bakal ninggal kowe maneh." Ana ngusap mripate. "Muga kowe ngerti rasaku, Sar. Aku mung butuh kanca sing gelem ngrungokake." Sari banjur ngejak kanca-kancane rembungan. Pungkasane padha sepakat urunan tuku HP bekas sing isih apik kanggo Ana. Saka kedadean kuwi, Ana lan Sari ngerti yen pas seduluran ora kena rusak mung merga barang utawa teknologi. Yen ana pangerten lan gotong royong, masalah apa wae iso rampung. Saiki Ana lan Sari bali raket kaya mbiyen. Malah dadi tulodo apik kanggo kanca-kancane.